salah sijine tumbale tanah Jawa, nek wong Jawa Jawa. Lah nek wong Jawa wis gak paten. Ya koyo saiki akeh musi Jawa Barat musibah, Jawa Tengah musibah, kita tolong lambe ni babolong, Jawa Timur tok sing saling aman iki. Liyane royokan bom, Jawa Timur royokan berkat. Sebab Jawa Timur ditumbangi kali dungo, Allahumma. Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kena musibah itu diparani marani wong kena musibah itu jenenge takziah Bu. Lah setunggal dinten iku Kanjeng Nabi niku takziah nang nggone sahabat ditinggal mati karo sing lanang. Kanjeng Nabi ku nek gelem takziah, Kanjeng Nabi niku nek gelem dungan nang mayit, Kanjeng Nabi ku nek gelem nyolati mayit, berarti mayit iki besok mlebu swarga. Kok kendel babolok ana mayit didungani Kanjeng Nabi, disolati Kanjeng Nabi, ditakziahi Kanjeng Nabi, kok mlebu swarga? Sebab dungane Kanjeng Nabi gak ditolak karo Gusti. Dungo niku sing gak ditolak karo Allah, nggih dungane Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Nabi takziah niki mboten sembarang wong, gak sembarang wong diparani Kanjeng Nabi. Termasuk nek elek wong Islam mati, kok matine duwe utang gak disauri Kanjeng Nabi nyolati. Makanya kalau ada mayit duwe utang orang bisa uri ini Kanjeng Nabi mau nyolati. Setunggal kita Kanjeng Nabi ini dirawi kaya sahabat-sahabat gowo mayit. Nalikane sahabat-sahabat ini kalau betul mayit, Kanjeng Nabi ini kita kok mayit sing kok gowo iki duwe utang apa ora? Pertanyaane sahabat-sahabat sing gowo mayit iku ditakoni karo Kanjeng Nabi. Mayit sing kok gowo iki duwe utang apa ora? Dijawab karo sahabat, kagungan utang Kanjeng Nabi. Pira utange mayit iku? 4 dirham. Jari Kanjeng Nabi, aku mau nyolati mayit iku sebab duwe utang. Tapi nek mayit iku tok lunasi, tok beresi, baru aku gelem nyolati mayit iki. Sampeyan takon kok Pak Yai Ali Murtado, elek wong mati kok duwe utang, ditenono bisu tenange rak soro mimpi. Makanya zaman jamaah kamar sholaya ini ojo sembrono tenang karo utang. Ibu ya? Zaman kamu ngomong ada apa? Saiki apa-apa itu diutang apa? Wong bersih sepeda motor yang ngaranya utang kredit. Motor yang ngaranya sampai tudung ini yo. Apa karen babolong hukumi utang halal? Hukumi kredit halal, hukumi utang halal. Sing haram itu utang duwe anak. Hati-hati gitu akhirnya para sahabat bingung piye iki nek kadhi utang kadhi sahur piye kadhi sahur. Makanya ulama-ulama gak tau guyon nek gawe syariat.
mesti bengok-bengok, mesti ngomong ngene Pak Bodin, derek-derek. Mayit iki sadurunge dikubur, sapa sing duwe utang karo mayit? Ngomong. Sapa sing tau ngutangi mayit? Ikhlasno. Nek gak ikhlasno, jaluk ana gone ahli waris. Iki gak guyon melok Kanjeng Nabi buka bid'ah. Saya itu ada aturan titik ini bid'ah yasinan tempul melocok pulang bid'ah jadi kalau saya ngomong bid'ah gak kopi ayam kan jangan bibir gak tau kopi ayam itu bid'ah goblok gimana betul? Kanjeng Nabi pemuruh ini enak wong mati duwe utang selesaikan dulu dengan Allah baik. Sekarang menungso ke hati orang isok lebusur bobo gak disolati Kanjeng Nabi. Makanya hati-hati sih bodo utang. Cembuyan dan buyu konek bodo. Bijahit kami Muhammad babi karo mati wali-wali si boten gersih muka-muka si ralu bisu nek mati kan kau utang tiga ilum nas kabe Allahumma gak suwe Kanjeng Nabi ku dirawi karo malaikat Jibril dan malaikat Jibril ini tidak berbentuk manusia, tidak berbentuk malaikat tapi berbentuk manusia. Kanjeng Nabi heran, mengapa Jibril engkau berbentuk manusia tidak berbentuk malaikat? Malaikat Jibril jawab, sebab aku ditugasi Kanjeng Nabi kalian Allah. Ditugasi apa Jibril kowe karo Gusti Allah? Siji kula ditugasi kalian Allah yang nyampekno wahyu dumateng jenengan. Tegesi wahyu niku napa? Siji kula ditugasi kalian Allah nyampekno salam saking Allah. Ya wis tak jawab salami Allah. Sing nomor loro kula dikei tugas langsung kalian Allah. Tugas napa Jibril? Kula niki dikengken Allah dadak nyawuri utangi mayit niku mah. Ternyata malaikat Jibril ini mau mudut nanggone Kanjeng Nabi gak enak perlu liya ke jaba nyauri utangi mayit yang diaturaken Kanjeng Nabi mau. Cara wong Jombang Kanjeng Nabi iki gedhe-gedhe. Lah ya yo. Ana wong diutang kok langsung disauri Gusti Allah. Wong gresik diutang disauri wak camat iku wis kulite kok. Gede apa bapak? Pengkong banget ini yang diutang di sahur wangi murah itu segaya orang-orang diutang di sahur kalau presiden kumpaya ini yang nyawuri duduk Nabi yang nyawuri Gusti pasti ada rahasianya Jibril. Rahasianya apa Jibril? Kok wong mati ki mau disauri karo Allah? Ngomong apa Jibril? Bocor apa Jibril? Akhirnya malaikat Jibril kekei bocoran. Kanjeng Nabi tiyang sing mati niku wau pancene ndhutang kata. Tiyang sing mati niku wau pancene tangi akeh. Cuma sing mati niku sering-sering kata-kata maca kul huwallahu ahad. Jarene malaikat Jibril sapa wonge kok uripe duwe utang akeh, uripe akeh maca kul huwallahu ahad. Besok nek mati utangi dilunasi karo Allah.